Amanangi jaman edan kewahanya ing pambuti melu edan ora tahan yen tan miluhan lakoni kaya kaduman kisah menerang. Jadi kurang lebih di bait ke-5 dan ke-6 itu ada contoh-contoh ya. Jadi misalkan di bait ke-6 itu lelapan kang dari Tamsil ada banyak sekali kejadian yang menurut Romo Warsito itu sudah menjadi perumpamaan, menjadi pengalaman yang wajib dibaca kembali. Dan ini kata kedua setelah wirangi. Romo Warsito menyelipkan bahasa Arab dari wirangi itu dari kata wirangi, roti, dan tamsil. Tamsil ini sangat pas di dalam tradisi sastra Arab dan Timur Tengah. Jadi kalau perumpamaan itu saya pikir di banyak teks baik di tradisi Islam maupun Kristen untuk memberi satu pelajaran itu melewati perumpamaan. Nah, hal itu yang akhirnya Romo Warsito ya pupus dalam arti ya sebaik-baik mungkin melakoni, tetapi takdir kan hanya Tuhan kurang lebih yang tahu. Monggo dilajengaken Mas Fajar nih balik cekok oleh nih nopo wonten ingkang monggo Mas dalam sastra Arab. Mas Yaki. Mas Yaki. Budi. Monggo Mas. Saking pendidikan bahasa Jawa gitu. Mas Yaki sastra Arab. Kan yang Halo. Sapa ki ayo? Mas Bayun. Mas Bayun apa Mas Bayun masuk Mas. Mas Aji? Sing kok dhewe apa? iki foto sing paling Apa ini ya? kan. Oke, monggo Mas Fajar. Ora iso. Ya kan. Hancur balik. Monggo. Oke. mas. Foto istimewa. Amanangi jaman edan kewahanya ing pambuti melu edan ora tahan yen tan miluhan lakoni kaya kaduman kaliran wekasanipun dilalah karso Allah bejo bejane kang lali luwe bejo kang eling lawan waspada. Samono iku bebasan patu-patune kapengin anggih mekaten mandoblang bener ingkang ngarani nanging sajroning batin
sajatine nyamut nyamut wis tuwa arep apa muhung maha sing ngasepi supaya entuk pangaksampaning yang suksma. Sarang-sarang gua. Sarang-sarang. Jelaskan. Beton kanggo santosa kinarilan ing yang widi satipa ngalangania tan susah
Tani Sandiasmo nggih podo 12 Gotro ingkang pungkasan wonten nulungan Gorong Anggo Sawarga Mesi Martoyo menika Sandiasmo menawi dipun waos inggih menika Gorong dipun pedhet rongipun Anggo dipun pedhet ronggo lajeng Gorong Anggo Martoyo Mesi